Dinggo pejuang mangkat esok Bali wengi, tetap semangat, tetap kerja keras, rasa gagas kiwa tengen, rasa gengsi karo pekerjaanmu mergo kabeh pekerjaan iki padha, ora ana sing beda. Wong wedoke meng butuh wong lanang sing kerja, butuh wong lanang sing meng gedheke rupa. Tak omong yo, wong wedoke ora bakal nyawang sepiro bagusmu, tapi wong wedoke bakal nyawang sepiro semangatmu anggone golek rezeki dinggo nafkahi.